Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Ona dina Senin tanggal 15 Agustus sing wis kepungkur, ona jongeren informasi beur sing ti anakake ona ing dusun Powaka, Papanda Kabura. Beur iki kanggo sapa sing gelem sinau, ana jurune sekolahan sing nyucake kawian lan utawa pendidikan. Jongeren informasi beur iki songko parepatan kanggo kahanane kepriye sing bakal duweni pasinaon bab nom-noman songko parah. Ona dina Selasa tanggal 16 Agustus sing wis kepungkur, ana ing Courtyard by Marriott wis padha miwiti workshop telung dina kanggo para pegawe ana ing babagan kesehatan. Tujuan iki kanggo penyakit jantung lan pembuluh getih diprantasi. Kementerian Volksgesondheid ana dina Selasa tanggal 16 Agustus sing wis kepungkur, bebarengan karo WHO PAHO maringi workshop ana ing papan parepatan ana ing Jakana Wellness Resort. Judule workshop iki Tobacco, Control and Taxation, lan tujuan iki bab nembangake strategi supaya bisa penegakan hukum rokok uga kanggo gunakake udut lan nyuto ngudut. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.